Sugeng dalu sugeng amirsani campur sari Sakti Laras. Niki semoga sesarengan campur sari Sakti Laras kasusul all artis dalu menika sesarengan seniman seniwati wonten dalu menika sesarengan ragil audio profesional lan ugi YouTuber tulung agung Mbah Kayin channel wonten dalu menika wonten dalipun Bapak Suwito dalu. Sugeng dalu sugeng Laras campur sari Sakti Laras monggo. Monggo para rawuh para tamu dangan nusankan Sakti Laras wonten Ibu Bapak Hermanto dalu mriku. Wonten dalipun Bapak Suwito dalasani buka semi. Hey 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 hey. Mas opo wis salis siramu. Mestine lali aku Mas mumpung saiki ketemu Soketan tetep banget karo
rasa kangen wis bisa mari. Nggih, matur sembah nuwun. Prasasat ngimpi durung bisa tangi, rasa kangen wis bisa mari. Nggih.